Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Kok gue dompet di sini ceritane arep ngeterno duit ning gone anak-anak guys, ning gone cah-cah, tapi ki wonge kok malah pagere wis ditutup. Kesel mungkin nggih. Tak delok kok ngarep omah kok pintu nganu niki wis di apa tutup, terus iki mau malah Mbah Pomo gerbangnya iki wis digembok, wis disogok guys. Jadi desih yo dompetnya tak go mlebu maneh. Denane kan Mbah Dok kuwi nitip tumbas telek pitik ku lho guys. Tumbas telek pitik kuwi 20 karung. Adik desih yo 20 karung. Jadi nitip ning Mas Lalimantan. Ki mau ki Mbah Dok ki kongkon desih Cek tulung duit abuk iki kekno Mas Lalimantan ngono lho iki mang arep tak terno kok. Apa kuwi wis digembok pageri guys. Wis gak apa-apa sesuk ae ya. Sesuk yo gak apa-apa. Pak suwe wis reban yo dhisik wetenge kok ngene masyaallah. Wis ora ning tegalan, gedhekno wayut, gedhekno awak iki guys, kok ngene iki lho. Ora tau olahraga babar pisan dhisik iki. Olahragane iki cuma ning omah kaya tante ku lho, muter-muter ngono kuwi ae. Tapi mas aku ki yo kurang nganu ya guys, yo kurang gerak iki ngono kurang. Mosok ape lompat-lompat dhewe ngono. Lah nek ning baon kan yo panasen, yo kaya mbakar kalori ngono ya guys. Nek ning baon, nek ning omah ki rumangsaku yo keringet iki kurang metu tenanan ngono lho. Bosen iki nek dijak konten iki senengane ngalah ngono ki. Sas. Blenger iki aku. Sas berapa? Ngono ki ning ngarep kok tak tutno yo ning dineh ngono. Ya obat belaka. Walah Dinda iki persiapane jan luar biasa. Kamar iku kok kapal pecah lho Mas. Sing arep digawa apa diler ning bayang kabeh guys. Iki mangke nganu tumbas ku lho pulsa HP paketan. Ning gone Ibu Yunda. Niki wis balik. Iki gosok ki urung rampung. Cek kok kapal pecah lho kok ngene. Sing kamare yo ngono persiapan opo ae iki. Lho, kalau ning dhuwur kulkas salah karek numpangno kompor lho ya. Yang dinget ngene lho. Segane tak tumpangno nganu. Lho, gowo cekelan. Sesuk lha kok gak nggowo dhuwit kowe ape? Gak go sangu. Lah ayo dek. Tumbas pulsa. Loh, kamare berantakan koyo ngene iki lho. Nanti totoni, Dok. Baju-baju nanti siapno. Tumbas rego piro, 15. Loh, jare 10.000 enek. Lah kan jajan nomor ibu kayak kono leh. Kemarin ada kuih. Nang diringkesi, tongkat-tongkate wis disiapno kabeh wis iki mang. Sesuk-esuk iki karek plek ngono. Wis di opo iki jenenge? Rangkat kaya ngene iki lho jenenge opo dhisik iki juga paham ya guys. Wong dhisik iki sithik-sithik iki ora mudeng, sithik-sithik gak paham soalnya dhisik ku yo kurang piye ya guys, kurang pengalaman. Jadi SMP ora, SMA ora, cuma lulusan SD lho. Ketang-ketang dhisik iki iso ngupload YouTube, iso nggawe konten iki wis tak syukuri guys, wis alhamdulillah tenan pokoke. Ngene nek belajar ki mbiyen 3 bulan ku lho gak iso-iso ki aku sampai nangis ngantek jubet ngantek wis sampai gak gawe konten ki ya pernah guys di sini. Sampai wis koyo putus asa lah wis moh angel diwarai ngupload, diwarai ngene-ngene ki angel guys tenan. Ora koyo wong sing wis apa kuwi sekolah pinter, ora koyo wong sing wis tau blusuk sekolahan SMP, SMA. Nek kok dhisik iki tenan kok jan. Umpama dhisik kuwi pinter sekolah, iso HP ngono tenan. Aku nek mati iki isin polahku dhewe guys, isin kok apa kuwi awakku dhewe. Kadang iki petuk kanca SD maksud iki. Lho kowe saiki ning ndi ngono? Aku ning Lampung ngono, umpama mulih ning Jawa ya.
mungkin dia pinter HP ngene-ngene lah aku lo dijaluki nomor iki nyimpen ora iso nyimpen ngono ki aku udah sampai isen lho guys aku undang sampean sing anu aku nyimpen gak iso lho kowe iki nyimpen nomor gak iso ngono ora iso kok ora percaya men lah aku bingung mosok 2026 HP konten iso kok nyimpen HP ra iso ngono lah aku ki umpama pinter iki guys umpama pinter ngono walah jan pinter HP maksud iki paling-paling ki malah gak iso nyimpen duit enek barang apik nutul enek barang apik tetep tak tutul kuwi mesti pokoknya makanya Mas Arif kuwi alah dia atuk gak iso lah dia atuk gak iso check out lah engko malah ra iso nyimpen duit ki engko ora kok bersemeleh duit mesti ngono ngandani aku pengen tuku apa ngono kuwi aku ngenteni Dinda guys ngenteni Dinda iki nduk tukokno iki aku nek mari iki maca komentar aku ya kudu guyu dhewe lho guys iki makan anggek bar bales-bales komentar di DC jadi piye DC iki mode ibu-ibu sosialita nek mode niki iya tapi aku ki asline minder guys diwarna wong akeh ngono ki minderku ki apa minderku ki kalah pengalaman gak duwe pengalaman jobo ki sekirane kata-kata ki engko ki ngene ngono ki piye cara kata-kata sing model saiki ngono lho desa iki gak paham aku makane nek di WA wong kok terus disingkat-singkat singkatan ngene ngono ki aku malah dublek dhewe ki lho ngono ki nek gak disingkat mungkin apa yo aku ngono nek Mas Arif iki wis roh nek WA aku yo tulisannya ya jelas aja disingkat-singkat ngono ki wis ngerti ndek wis paham nek aku ki jenenge wong nol putul ya guys wong tuwek jadi dibilang tuwek ki yo urung tuwek tapi yo kalah pengalaman lho dia pak-pakno ki yo kalah pengalaman wong jenenge lulusan SD nek penampilan ki moh kalah karo sing nom enek klambi model ngene ya kudu ndandakno ngene roh model apik-apik ki ngerti tapi pengalamane guys pengalamane kurang ora duwe pengalaman babar pisan ngono lah yo DC yo gak isin guys gak minder wong tarai gak iso kok ora iso kok isin yo gak isin aku mungkin barang ora nyolong ora ngono yo guys gak isin ora pinter HP gak masalah aku sing penting iki dikek awak sehat ngono wis alhamdulillahirabbil alamin wis bersyukur banget ya guys aku makane wakeh guys sing ngajak senam sing ngajak sepedahan sing ngajak ngono-ngono ki aku moh ki apa alasanku yo kuwi mang aku nek diwarna karo kanca-kanca sing model ngono-ngono kuwi sumpah demi Allah aku minder tenan pokoknya gak pede aku gak pede guys aku kalah pengalaman iyo goblok iyo kok bature ngene aku malah dadi guyon di apa-apa ki aku gak iso omongan sing model-model saiki kok ngono lah yo kadang enek to family online gede maksudnya iki ojo bahasa Jawa semuanya deh dikit-dikit bahasa Indonesia lah aku raga tumok ya guys bahasa Indonesia ya terus sak kecap rong kecap aku ngono ki tak dungokno dhewe omonganku bahasa Indonesia anu kuwi kudu guyu dhewe kok mas aku ki yo koyo kok aneh kok piye ngono lho guys tak rasakno ki aku gak penak dhewe maksudnya iki omongan tek ngene nek sekecap rong kecap ngono kuwi yo iso cuma ini dijak omongan wong ki tanggap tapi nek ape nyauri kuwi angil ape bales nyauri bahasa Indonesia iki kadang dhisik malah kuwekelen dhewe yo malah kudu guyu dhewe ngono lho aku nek penampilan masalah apa ya guys masalah baju ki tak akoni dhisik iki nek enek model ngene ngono ku yo pengen tapi yo sing gak apa kuwi sing gak marai ngelek-ngeleki pemandangan ki opo guys bodine dhisik maring gembrot ngene iki lho
Tapi nek pengen nek enek model klambi sing sekirane apik, sing sekirane ngono ki kok ngingeti wong sing langsing-langsing jane ya ora masuk, tapi desih ki pinginan nek masalah baju ki moh kalah karo sing nom, guys. Moh kalah. Yo nek dibilang ngono ki sakjane penampilane ki rak kaya wong ya bener kaya family online mau lho, penampilan kaya ibu-ibu sosialita. Tapi kalah pengalamanku ki gak duwe, guys, goblok. Jadi kurang sekolahan. Kurang makan sekolahan. Lah piye? Ya sekolahane ya trimo SD. Waduh, lah kowe kok wis nglithuk. Mbok panasi? Kowe gak mau, Nduk? Podo ae. Kayak Pak Suwi guyang-guyu ndungokno aku kalau, guys. Desih Pak Suwi tambah isek lumayan desih. Lumayane piye? Lumayane desih kita ijek duwe ijazah SD, guys. Tapi nek sing Pak Suwae kelas 5 ya sampean mokel ya. Gung sampai kelas 6. SMA. Sing antut. Pak Suwi kuwekelen kan lho. Sing antut aku. Ijazah SD iki lho Pak Suwi ora duwe, guys. Tenan, blas gedi blas ijazah SD iki ora duwe. Ora duwe ijazah SD, nek desih to ijek duwe ijazah SD. Pak Suwi ya padha ae. Nek Pak Suwi umpama di WA kancane ngono kuwi, didohno desih. Ngene iki tulisane piye, Mak? Maksude piye? Iso maca, tapi ndek nek arep balesi kuwi ora wani. Soale kata-katane kadang ki kurang, tulisane ki ngene. Apa nulis piye ngono ki kurang. Ndek iki kadang mindere iki ning kuwi. Balesi jeke engko nek tak balesi iki tulisannya mesti akeh sing kurang. Senengane apa? Pesan suara. Nek pesan suara ki praktis. Praktis dan higienis sebenarnya, Mas. Cepet kan? Lancar pesan suara aku ya, lebih cepatnya. Mangan karo apa kuwi? Nek arane apa Mas? Masakan apa? Lah ngene iki lho, guys. Jak omongan bar ki garang asem. Satu bilah ngene iki ya wis lali. Makane desih iki pikirane rontok ngeblank iki ngono lho, guys. Dijak omong-omongan kadang bar omong-omongan ku ya lali. Sing tak omong iki mang apa, dijak omongan wong apa ngono kuwi wis bar ki bar. Blas gak eling. Sumuke koyo ngene lho, guys. Makane desih gak betah klambenan dawa ngene lho. Keringetku wis kok ngene. Ngene iki sumuk panas nih keringete. Gobios. Pak Sugi malah iya ya guys, kecilik. SMA. SMA cap apa? Terong tis. Ijazahnya SMA cap terong tis. Pak Sugi malah ngenes guys uripe, kecilik melok mbok kualon, mbok tiri. Ijazahnya apa? Ijazahnya ya surat kawin. Ijazahnya surat nikah guys jadi. Oh alah, wong loro podo gobloke, podo ora pengalaman ngono tapi yo bakul yo Mas. Nek duit kan gak lali ya. Duit ndak mbok ra sekolah iso. Cite yo bakul sapi guys yo blantik gak yo. Ngene ape dicalokno kami tuwa lho guys kuwi. Entuk emoh ki apa yo gak dijasa ndek iki engko nek dikon pidato kon. Munggah panggung kringete sak jagung-jagung ngono. Ora gelem biyen sampe calokno RT. Nyalon kami tua Pak Su. Halah. Aku ngono. Ijazah ra duwe kok nyalon kami tua. Uripe Pak Sugi. Kae umur pira Mas ditinggal mati yo ngono kuwi? Kelas 2. Kelas 2 SD. Corongno wis eling purung nek. Corongno duwe rasa getun terus ngantek nangis ngono purung. Ku ngeling to. Ya sik cilik. Nah, ya, kelas 2 wis ditinggal. Mbah Wek iki kualon, guys. Mbah Mah iki. Sing mbah iki mbok sambung. Sing mboke asli iki lho, guys. Lho, iki mboke asli, Mbah Wagira. Iki ninggale kuwi
semenjak Paksu kelas 2 SD. kelas 2 SD, tapi lek waris kan anggek bersepasar. Lek waris bar sepasar. Nah, lek waris iki malah babar pisan urung ngerti wajahe ibuke iki. Roy iki yo ngene iki guys, foto KTP. Bar lairan lek waris kuwi terus seminggu ibuke iki terus gak enek ibuke Pak Suni. Nek sing Mbah Sabar kira 2008 iki ae ninggale. Iki bapake, iki ibuke. Makane wajahe Dinda iki jere mirip karo Mbah Wagira. Dinda kali sekolah pun. Kuwi iki piye, Mas? Dinda yo urung enek, Mas. Kuwi lho maksudnya foto kuwi sekolah pun. Wis kuwi paling kelas TK biyen. Wong Agus iki urung patek apal Mbah Sabar iki yo. Ninggale Mbah Sabar kan 2008. Aku sijik cilik, anggek padha habis niku lho paling biyen. Sak habis niku ya. Urung patek eling kok, urung digawekno kemana nek kerenjang cilik wis digawekno. Njaluk kerenjang sing dienggo ngarit suket ngono kae, guys. Terus njaluk kemana sapi nggo. Ngono kuwi urung sampe digekno mbae wis Mbah Sabar wis meninggal. Mbah Sabar kuwi meninggale bapake Pak Suni meninggale iki ngono, guys. Ora nyono nek arep meninggal. Ya ora loro. Ya ora loro ora apa, tapi kan apa kuwi keluhane kan darah wis darah tinggi, Mas. Tensine dhuwur ngono kuwi. Jagongan, guys, jagongan karo besane. Lah kuwi sampai jam 11 bengi ngono apa piye, Mas? Iya, sampai jam 11. Gak ngeblak kan. Ya pas 3-3 ngene iki kan angin malam kan anyep, dingin. Jadi niki ndeke terus besane ku mang pamitan mantuk. Sing Mbah Sabar ki ape ngadeg kuwi geblak ngono iki ceritane iki. Terus ditulungi. Geblak ditulungi Mbah Mbok Tirine kuwi. Ya terus langsung 3 dina wis gak eling apa-apa. Langsung meninggal dunia, guys. Jadi nek wong saiki ngono paling ya pembuluh darah iki pecah. Turu. Dek bengi gak jam piro kan jam 11 mbok terno mengguri. Halo piye? Halo guys. Dek bengi sore iki mang lo ya, bar mandi kowe urung mantuk ning sawah. Mama, situ jalan-jalan pola. Aku mah mbok bel Pak Dik. Heeh. Iki anake sapa le? Ya lho. Yo. Ngene, lah Pak De urung mantuk ning sawah aku ngono. Dibel ae Mama. Tak telpone yo ngono terus tak kon bel-belan tak telepon dhewe mang. Ki mang wis mandek. Pun Mam. Sampun. Pun. Sam. Lha kok sangop ae kok gak pe turu. Gak suka. Sampai turu ngop ae. Ndek bengi tak jam 11 ning kene kae. Tak melek. Lesu wetenge kon gekno mie, tak gekno mie gelas wis letop-letop. Bar mangan mantuk. Halo guys. Pak Suki pokoknya umur piro ya Mas nek kelas loro ki nek ndek 8 tahun. Iya, Bu. Paling ya 8 tahunan guys wis tinggal mati ibuke. Ibuke wis meninggal. Terus kuwi jek duwe adik Juremi, terus lek endut, terus waris. Terus Pak Su. Dadi lanang-lanang kuwi 4 guys mbiyen. Terus ya tunggalku ki 6 wedoke loro lah. Iya lah sing Jongsi karo Yongdang kan wis omah-omah dhewe oh Mas. Dadi wis pisah ngono lho. Sing Yongdang Jongsi iki kan wis berkeluarga. Ki apa ya, Cak? Lho kotor e, Dik. Kotor ya, Cak. Kotor. Wis berkeluarga dadine yo 4 ki lanang-lanang kabeh. Terus Pak Su nikah sama Desih kuwi. Walah, aku ning kono ki melok maratuwa ki kaya ngono, guys. Lah umurku lho isih cilik, lulus SD wis nikah. Zaman biyen kan adang sego jagung. Kuwi nek awan jam 2 kuwi yo ngecoh. Jenenge iki ngecoh, guys. Ngecoh kuwi jagung ditumbuk ning lumpang ngono kae lho, ning lumbung. Ngono kuwi engko terus dikum. Enek 3 bengi, mbah 2 bengi diselepno. Dadi tidang sego jagung. Makane Desih kuwi adang sego jagung iso, adang tiwul iso. Ket cilik mula ya wis penggehane ning pawon. Tak foto action. Males. Halo guys. Halo guys, Saya mau tidur guys. Aja ngono gak bareng. Sa.
anak kecil nek main HP terus engko diparani Pak Polisi. Mau digawa Pak Polisi mau. Wes jalan-jalan sing dingan kuwi. Sing dieling-eling iki, Mama, sida apa ora, Mama? Itu lah sih. Emang bukan ono beda mandi ora. Lah iya. Situ. Lah wong wis meh jam 5 tek 200 iki melok jalan-jalan kok ora aku ngono kok. Dieling-eling ae. Kak Mas Adam ae tak jak besok. Lu curut saya sareng Turut. Ini sareng kuwi lho. Terus tak ceritone ya, guys. Tak ceritone guys iki. Dhisik kan iki cerita zaman dahulu kala ya, guys. Lulus SD, Dek, diam. Lulus SD lah, dhisik kan nangge umur piro ya dadi nganten ki. Lulus SD ki paling umure piro ya 14-an ki ya to paling ya. Wong aku mbiyen jere 7 tahun nganu iki, anggek kelas 1. Gaya 14. Kowe nikah ki aku umur 38. Beda le. Lah iya. Aku nikah kan tahun 96. Kowe iki anggek umur 8. Kowe iki anggek ceromno aku dadi nganten lho, kowe anggek dicukur gundul mrontos ngono ber selapan ngono kae lho. Kuwi dhisik kuwi terus mangkane Mas Agus karo Mbak Pur ki usiane selang 2 tahun, guys. Cuma selang 2 tahun tok kuwi lho kaceke. Mbak Pur ki kelahiran 96, sing Mas Agus kuwi 98. Dadi dhisik dadi nganten kuwi aku ndek men 96 ngono ya kok dadi ngantenku. 96 ya. Wong lulus SD ki aku 95 iki. Terus dilamar anggek setahun anggek didedekno nganten biyen elingku Dik. Iya wong dhisik kan urung munggah cara ki urung oleh nikah, umurku kan ijek sakmono terus piye ndek ben kae nyongkol ngono ya, Kung. Elingku ki nyongkol ki 30.000 guys zaman biyen. Lah saiki yo mbah 3 juta mbah piro Aneh sing gatel. 30.000 ki wis entuk surat nikah. Nyongkol, jenenge iki nyongkol. Wis entuk surat nikah elingku ki. Lah mbiyen ki jenenge Mbah Sabar kuwi yo guys, kuwi sugih wong sak dong sambi. Sawah iki walah ambane. Aku sampai ning kono anggere ape tandur jaman wayah tandur yo sawah Bunganyar sing tak garap dhisik kuwi kan sawah ngene Pak Su. Kuwi samu nambane urung sing etan-etan kuwi urung kulon, urung setrenan walah ndek ben iki anggere ape tandur ngono. Urung didumno ngono. Lho iya lah tapi kan sik utuh Mas, sik anak-anake kan durung dadi wong kabeh. Lah nek saiki wis didum-dumno anake ya wis do omah-omah dhewe sing tuwek wis ora enek kabeh ya guys. Kuwi anggere wayah HP tandur ki dhisik kon turu kono guys. Dhisik kon turu kono anggere jam 1 bengi ki wis tangi. Kuwi ngopeni wong tandur ki wong 20, wong 20. Jaman biyen kan ngekeki imam ki mbotok ditumi niku lho guys. Cerono jenengan botok ya, mbuh botok urang, mbuh botok teri, tempe ngono kuwi wis angger sore wis persiapan mek godhong gedang. Terus engko apa persiapan godhong jati dienggo ngunteli sego kuwi guys. Nek ben kan tandur ki entuk bentelan sego karo botok ngono. Nek wong saiki ra ora, tandur ki simpel, sak kedhok merok lah ya trimo diwongi wong 4, wong 5. Nek jaman biyen ki ora. Walah tenan kok. Limpek lho dhisik iki cek cilik dikon apa kuwi masak ngiwangi masak maratuwa kuwi nang adang jagung ki sak walah 4 kilo 3 kilo ki ngono ki yo eling ya guys dhisik iki yo ngejur karon adang jagung kan karon ya walah ning bau niki sampai pegel ngono ki dalem batin ki lah ya kok gak digenten-genteni yo ngono karo maratuwaku ki kok yo dimberno dhewe maksud iki kok gak diwangi ngono guys aku angger ning pawon ki ndeke malah mbah nyapu mbah apa ngono lah jenenge bocah sik cilik ya apa ngejur karon sing ngape dienggo sego jagung ki nang sak tuampah ki kewebak ngono jenenge bateh akeh guys bateh iki anak etoke 4 urung ketambahan aku urung Pak Mbok 7 lho bateh 7 nek masak ki walah sak
ember kewebak sak ember kebak ngono kuwi engko ora sampai nganggokno 2 hari. Pokoke sembendino lek ngono kuwi. Aku kadang sampai jenuh ngene. Tuk ndang mulih ngalor sesuk dikon nadang neh. Angger mulih rene wis diceluk neh. Diceluk dikon ngidul wong cedhak iki gangan omah siji karo sawah siji. Omah iki cedhak. Dadine dicuweluk neh dikon ngidul. Aku eling iya. Cerita zaman dahulu, guys. Iki nyeritakno eling-eling zaman biyen. Pak Sugi biyen ki tenano. Cilikane ki bener kuwi anake wong duwe, anake wong sugih, guys. Tapi ki piye yo, nek masalah mangan jenenge melok mbok tiri yo ngono kae. Kadang jere aku nek diceritani Pak Sugi kadang yo nganu, guys. Kadang jere sing diopeni iki cuma sing dimeno iki cuma pake tok ngono. Di sing Pak Sugi adine iki dicungkruk. Dicungkruk dikon njupuk jangan dikek ning jero kamar kuwi. Kuwi jaman dulu nek saiki yo ora enak, guys. Nek saiki iki pokoke breweh panganane sampai do mblenger kuwi jaman dahulu kala cilikane Pak Su kok. Jaman ijek cara menawa larang-larang pangane. Ijek ora cek iki maratuane dhisih lah gak ngono kok. Kuwi jaman biyen, iki cerita jaman biyen nggih eling. Ngono ki adike dicungkruk dikon metu ning ngene iki lho. Cara kamar digembok ngono ki kon metu dhuwur. Dikon apa? Njupuk jangan. Sampe jaman cilikane Pak Su jan tenan. Ngeres jenenge yo ngono kae lah yo, guys. Melok ibu tiri iki ya ora kaya Rene. mboke dhewe. Kimang Ya, menitan untuk piro ki? Sik wis tak deloke menitan untuk piro. Kok dilanjut neh. Wis ngono ae guys, durasine wis Halo guys. memenuhi syarat. Dadine yo videone dilanjut besok lagi. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi Dadah, wabarakatuh. Halo, guys. Dadah. Loh, nek dadah piye? Dadah sampe. Dadah, lah dadah. Ilate gak pareng melek, saru.